coba. Minyak kabeh kene. Masuk minyak. Mas, masuk terus pokoke. Ngene iku ono rasane no, Pak. Maksudnya iki gak mau pedes tok. Ono rasane. Ngene iki terasa gitu loh. Ora mek pedes tok ya. Rasane. Betul sekali. Ono sing mie pedes tok rasane ngono. Heeh. Nek ini tuh enak. Pokoknya wajib coba, teman-teman. Lihat Mbak, teman-teman. Iya, rame lah. Buka sibuk ketakutan. Iki ceritane ngene. Ajatan. Ceritane Pak Imin iki mulai kerja kan, ya kan. Lah. Pas kabul kajate iki. Lah malah kok kaju. Eh, ceritane iki aku mangan mie enake sambo imine. Oh, sampai aku bungkus barang. Lah, iki mulai kerja. Asline iki mang, asline dhewe mulai poko pasar wis jam piro iki? Jam 9. Jam 9. Soale kene tutupe kan jam 9. Lah iki spesial kanggo kowe, Min. Kamu kok ora mau tutup. Wis tutup ae le. Lah piye kowe iki pira jam 9 luweh kene lho. Luweh ora ape malah ora. Critane ndak wingi lah piye gak apa-apa. Gak apa-apa ya, Mbak. Sakit cah iki lho. Malam ini kita di mana? Di mana? Di Pak ya. Apa, Bang? Woi. Nah, ngene. Pak Imin iki ceritane meh mangan lah ya. Mangan aku kan ngomong nek inu. Tenan ta ora? Lu regane, Min. Murah, Min. Murah, mek 10.000 lho. Men iki kan tipe-tipe wedi larang ya to. Aku ngerti. Aku ngerti iki muka-mukamu iki wedi larang iki. Lah nek kene dijamin iki, kene jamin. Murah, Min. Murah. 10.000. Masa 10.000 mah separo. Separo re, yo. Yo sak porsi niki. Ono level 0 sampai 4. Nek kowe iku ditambahi 1000. Wah iya, murah kan? Murah umala. Lah iya, lah awak dhewe mulih wae. Santai wae. Iki mang nek pamane wis ije buka rame, Men. Lah iki kan jam 09. Heeh, wis gak apa-apa. Wah, aku lah wong aku lah piye gak apa-apa ya, Min. Iki spesial nggo kowe iki. Tak tahan jam ya. Iya. Amin ya. Haeh kuli kakek. Wong ceritane iki amin njaluk foto kowe ya, Min. Lah ngono. Ngono. On lah sak kok tak saya. Sego. Nyula sarunge dhek. Ora. Ya dhek yo ora apa-apa basa sarunge mbok ngono ngono to. Yo ora ono nek ape ngono. Kafe ora apa-apa. Larang apik men tapi ning kene murah. Kafene apik men. Nek men ya kok ya to. Entuk ah. Yo mah. Dari kalangan-kalangan sembarang dengan to. Delok. Delok go men iki yo spesial nggo kowe iki. Wadi, wayo. Ora arep yo. Wah, tegak bocah iki de. Yo wae ora apa-apa. Oh, ngono, nek kene. Kono? Nggone wapi lho, Min. Wambu wis yo. Odor. Oh, odor sejuk. Piye jejal? Ning kene pokoke enak blok. Tapi sing anu ya ora, Pak. Apa? Sing nek dulu ya ora. Ono. Jalan-jalan ya monggo. Ono. Iki mak. Jalan men sarungan men. Iki mang nek ije buka rawame men. Heeh. Lah iki wis tutup jam 09. Wis ora apa-apa men teni men. Tapi Pak Imen kita mau kehormatan
Loh, ditunggu nih cewek-cewek. Lah iya, iku ngono wae. Jawa. Ora ditunggu nyape tak kok. Heeh, rewah lah. Wah. Udung-udung wis ngene iki. Heeh. Enak ah, iku lho sing enak. Oh, enak kabeh pokoke ning kene. Minum iki harus ini es masih. Masih, apa kopiku. Susu itu lho, sing ambil. Ya wis mangan iki ae kowe ya. Salah kowe kari. Oke, ora ayo. Apa dadan sing barek? Walah, bari. Dadan sing barek apa dadan sing dancing? Dadan to dadi apa wae dadan. Oh, ngono. Ayo wae ha. Eh? Ya lalu ayo siap. Wendel. Ini wis ning tengah kota ngarep SMP 8. Ewah kota lho. He? Ewah kota. Lho sing muni kota ndak kuwe ya. Ewah kota. Setengah kota ngono. Alah kota. Kotanya ini. Setengah kota nih gini iki. Ning tengah. Pokoke ana murah-murah seweneng. Seweneng kok. Wis. Murah gone apik nyaman. Eh ini ya ini mulai hewan patang ae kok. Piye? Iso ngene e. Regone gak kalah karo ning sebelah. Kowe kok review mang 6. Ya wis sik, menteni mang 6 ya. Mau level 18. Level 18 iki, Bang, masyaallah. Gayane lele. Wong mrene ngene aku level 0 ya, mrene ngene. Level kok 0 e. Ya iki gak padha karo anak mi malang. Aku mang salah sik yo, Mas. Ya wis rasakno ngomine, wis enak-enak. Enak. Aku yang tak resik ngetigo sampai ranyiso. Mantul pokoknya. Neng ini apa Mbak Cenut? Apa Pak? Nama menunya? Oh gak. Apa? Banyak makan? Banyak makan, banyak rezeki. Oh. Yang di papi banyak makan, banyak rezeki. Anunya ngono ya? Iya no. Lanjut nih ya, banyak makan, banyak rezeki. Banyak kan? Iya. Ini ya Pak. Makanan ya ini mulut ini lho bos tanya bos orang tau biasanya mulut gak sumpit ini mbak ini ini mbak wih oh woy kerebul kerebul mantap bos. Level piro nang? Level 0 lah. Ah, udah mbok. Oh, mbok wae yo kek wah, malah ora mulah ya. Bismillahirrahmanirrahim. Parah banget. Aduh, parah aku sih aku. Ini wayah nek ngene ra. Parah ini kok mbak telut. Wong lanang yo, ora brengosen, ora ngerokok, ora suwit-suwit nek no cewek. Pedes ora doyan. Ngene kok wong lanang. Bismillahirrahmanirrahim. Kan enggak? Pi Mas Ari, ngene. Panas. Ngene adem sih didamone ya, Bos. Aku enak, Pak. Enak. Aduh, ono-ono. Kondo-kondo, tak rasakno dhewe ngono. Ya perlu dikondo-kondo to. Ini Mas Ari maem di mana ini? Ora ngomong. Nek ra ngomong. Nek mangan ning ndi? Ya sale nek wis ora sale. Ora ngomong. Heeh. Mine tak pangan aja tekan sumpit ale le. Ya iki kok sumpit luk ora ambek, Bos. Ah. Ah nek wis ora apa. Ya marah. Ngono. Kayaknya Semarang. Kayaknya Semarang. Wah, ini enak. Ini katanya Mas Ari kayak di Semarang. Ternyata kita berada di mana, Mas Ari? Tapi itu. Makanan lezat. Iya dong. Berisi. Aku mau awal ya, ini aneh. Selo aneh. Selo aneh. Selo aneh. Selo aneh. Selo aneh. Oh.
Ngomong tak, Mas? Iya. Tak mikir. Banyak makan, banyak istri. Banyak makan, banyak istri. Lah, kayaknya menurut ya. Ini sih. Ala-ala anakku. Delok, delok Pak Jenot, delok Mas Ari. Iki Mas Ari. Iki delok kok. Es telu. Banyune telu, masyaallah. Ya ora ben iki mbok mbok sama. Ya. Dicoba itu pangsitnya Mas Ari. Enak ya. Ya wis ora enak dipangan. Eh ngono nek enak dipangan kene. Oh, wayah aweh main Mas. Syukur. Oh, guys. Mas Ari iki mang critane mangan mie. Malah lali aku, guys. Enak eh. Oke, Mas Ari. Ini mie. Apa? Mie. Sugar Daddy Mas Ari. Oh. Ini sugar daddy. Kue gandok aneh. Sugar uno. Ini u ayah. Ayah uno. Apa ayah uno? Eh ayah manis. Iya ayah manis. Ono sing sing cewek. Ti mami. Oh iya. Ini sini ti mami. Iya. Ini apa apa? Apa? Misaliti. Oh iya. Apa Pak Joko? Saliti. Nah, makanya sini ya. Saliti mami ya. Tapi eh jenenge. Gawang. Gawang mami. Ya. Lah oke. Mi salty mommy kok yo iso mi siliti to yo yo. Lah mau lak yo ora mak. Iya. Wong sing wae eh mak yo ora usah. Wong sing. Wes pokoke nek papiku iki gak bakalan kecewa yo di samping gone nyaman yo murah. Sing paling penting ki murah, enak. Ngono. Oh. Gebrak meja, kok bae meja agak be. Yes. Orang. Aduh. Oke. Oke Mas Ari. Piye? Entak resik kok ora iso. Mau apa? Aku yo pirang-pirang ono sih dilebokno kok. Iki jajan hamene roto yo ora tek 500. Kok mau jan okon. Long sak 10.000 weteng Mas. 100 ora entek. Iya. Wes dapat ta? No wes tutup, Bos. Ya yo ngono tutup gayane nawane wis tutup. Oke, Mas Ari kesannya apa makan di sini? Kesannya itu ya luar biasa ya. Pokoknya sih omah pagi, segera pagi orang ini yang rugi ya. Iya. Ojo khawatir masalah harga dengan rasa ya. Iya. Ini murih. Murih. Enak. Murih enak ya. Iya. Enak ya. Oke. Ngono ae ya. Nyuwun Allah. Honda dia motor. Ana. Mangan kok hadiah ke? Iya. Mangan kok hadiah ke? Nek ora nek ngene tapi oh. Ora ono. Heeh. Nek motor. Engko tak didono montore. Yo. Motor tenan e? Ayo, narap percaya. Nggih. Tak bawa ni. Tak ya. Ya arep akal. Bon. Bon. Oke. Oke. Terima kasih semuanya. Ya, am mbok dono tak dudono motor iki lho. Apa dudono motor Mas Ari wae. Kira slogane ning kene ana delok iki. Slogane. Oh. Bradia motor. Oh, jerone. Wah. Selfie. Oleh orang yang kaki. Wis tutup tapi. Ki lo montore. Lo montore. Mas Ari.
Oh, motore ning kene ora ngapusi. Oh, maksud kok motor maksudnya? Yo untuk iku setruke kupon. Kupon. Heeh. Mm-hmm. Oh, iki motore. Oh, dilukas. Iki lho, Mas. Oh. Piye? Wah, lu kok sampe ngene ya? Lah, iki ora mesti roy. Lho piye to? Gak ngerti, Mas. Heh, kowe nek dhuwur mangan nek dhuwur. Heh kan? Lho, iki wis ora lho. Eh Mas, carane nek pengen untuk motor mangan sik nek kene sing akeh. Wis 10.000 ae, Mas. Mau kan, Dok? Lah, mangan sing akeh. Kowe tak tuku 100.000 untuk kupon loro. Eh, pira, Mas? 5. Eh, 20.000. Ya, ngono. Ya, oh ya, ya. Yo, iki. Iki motor iki. Oh, kan. Kan guys. Abung ini ya. Oke. Wes, terima kasih. Mas Ari. Yuk.